Duh Gusti, kok isih ana ya wong buang sampah ning ndi-endi, padahal wis disediani tong sampah. Kayak ngene iki nalika banjir njalari kebingungan, padahal iki tumindake dhewe. Gi, ojo buang sampah sembarangan. Wis ngasuh buang sampah ning ndi wae. Aduh, iya ya bener jarene Rosa. Ojo mbuak sampah sembarangan meneh. Aku nyuwun pangapunten nek aku buat sampah sembarangan. Aku janji ora bakal ngulangi meneh. Ayo padha buat sampah ing sawijining panggonane. Supaya lingkungan ing sekitar tengene kita resik lan kepenak dipandang. Video iki ngandani supaya kita tansah eling lan ora lali buang sampah ing panggonan sing wis ditetepake. Buang sampah ing panggonan sing bener iku penting kanggo jaga kebersihan lingkungan, supaya lingkungan kita dadi luwih resik, sehat lan nyaman kabeh kanggo wong.